قبلهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Iki ayat sing waqala Musa iki istine gandengane ayat sadurunge fa insyakartum kan ana wala in kafartum terus iki ana in takfuru. Ayo dibaca bersama-sama. 1, 2, 3. Wa qala Musa tapi mulai ini harus teko intak yo intakfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Alam ya'tikum naba'ul ladzina min qablikum qaumi Nuhin wa 'adin wa Thamud walladzina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati faraddu aydiyahum fi afwahihim wa qalu kami ngikono la insyakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek syukur ditambahi nikmate, nek kufur itu diancam azab. Lah kufur itu gak ngerugino Allah, tapi ngerugino wong dhewe. Karena ono ayat iki wa qala Musa lan
Dawuh sapa Musa Nabi Musa li qaumihi maring kaum Nabi Musa. In takfuru lamun kufur sira kabeh antum ya sira kabeh wa man lan wong fil ardi kang tetep ing dalem bumi jami'an halis kabehane dudu wong siji loro sing kufur iku sakabehane wong. Pokok menungso nok ngene dhuwur bumi iki misale kufur kabeh kalau sing syukur blas nang Gusti Allah. Itu masalah. Allah ya tetap Allah, tetap aja Tuhan yang maha agung, yang maha kuasa, yang maha pemurah. Artinya enggak pengaruh terhadap keagungan dan kesempurnaan Allah. Kufure makhluk itu. Fa inna Allaha mongkostuhune Gusti Allah iku la ghaniyun yakti zat kang sugih maksude ora butuh an khalqihi saking makhluke Allah. Wadadano kufur kabeh kalau sing syukur, kufur kabeh kalau sing iman misalnya dibabana bono iku ngono gak ngerugino Allah. Hamidun sifatnya Allah maneh hamidun tur zat kang den puji, mahmudun tegese zat kang den puji fi sunaihi ing dalem kegaweane Allah. Bihim kelawan khalqihi. Apa saja yang dilakukan Allah kepada hambanya itu Allah pantas untuk dipuji. Ai mustahiqun lil hamdi. Maksudnya hamid itu pantas dipuji. Wal ma'na anna kufrakum billahi antum wa ahli al-ardi jami'an la yanqusu min mulkihi syai'an. Kufurnya kalian dan seluruh penduduk bumi tidak akan mengurangi kerajaannya Allah sama sekali. Wa imanukum la yazidu fi mulkihi syai'an. Begitu juga keimanan kalian tidak akan menambah kerajaannya Allah sama sekali. Bal ala haddin sawa. Padha ae kok sampeyan mbok kufur, mbok syukur nek Gusti Allah padha ae. Sing gak padha ya sampeyan dhewe. Lek syukur ditambahi, lek kufur diancam. Wa inna madzalika raji'un ila anfusikum. Syukur dan kufur itu akan kembali kepada diri kalian masing-masing. Wa huwa ghaniyun 'ankum, sedangkan Allah tidak membutuhkannya. Alam yaktikum, apa tah ora teko ing sira kabeh. Maksude wis teko ngono lho. Saking bentuk istifham. Maka ngene iki diarani istifham taqrir. Utawi iki istifham alam yaktiku iku istifham mutaqririn, istifham makna netepaken. Sungguh telah datang kepada kalian apa nabaul ladina, beritae wong akeh, khabarul ladina tegese kabare wong akeh min qablikum kang tetep ing dalem sadurunge sira kabeh. Sudah datang berita tentang mereka, meskipun kalian tidak sejaman dengan mereka, tidak nututi mereka, tapi ceritanya sudah disampaikan. Rupane kaum Nuhin, kaum Nabi Nuh, wa 'adin lan kaum 'ad, sapa kaum 'ad iku kaum Hudin tegese kaum Nabi Hud, wa Samuda lan kaum Samud iku kaum Nabi Salih, kaum Salihin tegese kaum Nabi Salih.
pancen iku urutane Nabi Adam, lalu Nabi Idris, terus Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Shalih, dan seterusnya. Walladzina lan wong akeh maksudnya nabi-nabi mim ba'dihim kang tetep ing dalem sapise Nabi Nuh, Nabi Hud, dan Nabi Shalih. Yo ceritane Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Shalih sak kaume mulai mari diceritakno kabeh wisan. Wake yo cukup wong nabi sing wajib diketahui ae selawe. La ya'lamuhum orang ngawruhi ing wong akeh sapa illallahu angin Gusti Allah dikafrodihim krana akeh alladzina ja'athum teko ing alladzina sapa rusuluhum pira-pira rasule alladzina bil bayyinati kelawan gawa pira-pira hujjah bil hujaji tegese kelawan gawa pira-pira hujjah al-wadihati kang pertelo ala sidqihim ing atase temene rusul. Para utusan Allah yang datang itu semuanya membawa hujjah yang jelas, membawa mukjizat yang jelas, membawa bukti-bukti yang nyata atas kebenaran pengakuan mereka. Jadi tidak asal-asalan aku ini rasul rek, aku ini nabi. Gak ngono-ngono to, ono buktine, ono hujahe. Tapi ngono sik tetep ae umat-umat mereka itu banyak yang tidak beriman. Faraddu aydiyahum fi afwahihim. Faraddu mongko balekaken sapa alladzina maksude ayil umamu tegese pira-pira umat. Balekaken aydiyahum ing pira-pira tangane umam. Jadi umam iku jamak saka umat. Balekaken tangane fi afwahihim ing dalem pira-pira cangkeme umam. Ya apa sih? Ai ilaiha tegese maring afwahihim. Fiku bimakna ilah. Ai ilaiha tegese maring afwahihim. Iki saking mangkole, saking emosine ngono lho maksudnya iki nek disampaikan tentang syariat, tentang risalah, tentang agama kebenaran, mereka tuh marah. Sampai di sini diungkapkan faraddu aydiyahum fi afwahihim, ini ekspresi kemarahan. Liya'addu tegese padha nyokot sapa umam alaiha ing atase aidi. Hali tawak tangane iku dheweke nek cangkeme kula apa dicokot tangane dhewe lho. Apa karepe ngono? Min syiddatil ghairi saking sanete murang-muring. Kaya mangkel emosi bergeten ngono lho nang nabi-nabi sing nyampekno risalah nyampekno apa iku mang dakwah iku. Jadi teng mriki kata-kata faraddu aydiyahum fi afwahihim, meletakkan tangan di mulut, maksudnya menggigit tangannya sendiri. Saking apanya? Ini saking emosinya. Gak nurut malah murah-murih, ngamuk nek dikandani ku ngamuk. Wa qalu lan ngucap sapa umat, inna stuhune kita iku kafarna kufur sapa kita bima kelawan barang ursiltum kang den utus sira kabeh bihi kelawan ma ala za'mikum ing atase penyono sira kabeh. Wis sampean ngaku-ngaku diutus, sampean ngaku-ngaku rasul, sampean ngaku-ngaku nabi. Masih ngono aku pancet kufur aku iki, masih sampean kandhani apa ya sing sampean sampekno iku aku iki gak percaya ora ngomong. Wa inna lan stuhune kita iku la fi syakkin yakti tetep ing dalem mamang ragu-ragu
mimma saking barang tad'unana kang ngajak-ngajak sira kabeh ing kita ilaihi maring mana. Muribin sifate syakin, muribin kang mamangaken. Jadi mamang sing mamangaken, nemen mamane ragu-ragu sekali kami nggak percaya gitu kan. Kayak apa sih ragu gitu, masa iya sih, masa sih, mosok iya temenan tak temen. Lah itu keraguan yang meragukan, saking nemene ragu-ragu nih karepku. Tapi syakin murid, syakin mamang muribin kang mamangaken, muki'in tegese kang nibaaken fil raibati ing dalem kemamangan. Lah ngoten niku. Sikape umat-umat terdahulu kepada nabi-nabi mereka. Meskipun kita tidak pernah ketemu dengan mereka, tapi kita tidak sekali dua kali diceritani iki bolak-balik oleh Quran iki bolak-balik oleh surat Al-Ra'd ono, di surat Ibrahim ono, di surat ono, surat Iqo ono ayat diceritani kaum Nabi Nuh, ceritani kaum Ad, kaum Tsamud, sak anggape pisan gitu kan. Nek mesti diceritano Bani Israil barang tak mesti sak anggape. Nabi Hud kaum opo, Nabi Saleh itu diceritano sikap mereka, kekufuran mereka sekaligus azab yang menimpa mereka. Nah itu mestinya jadi pelajaran. Iki intinya apa? Anune itu sumbernya apa? Sampai mereka punya sikap seperti, sampai mereka diadab seperti itu karena sikap mereka. Mengapa mereka bersikap seperti itu? Sumbernya apa satu menit? Kafarna iku ya wis kufur balak-balik itu sumbernya penyebabnya memang adalah kekufuran. Dulu kan yang bumane ambil ayat mana? Qala Musa in takfur, dalam kufur-kufur itu kafarna. Jadi intine permasalahannya sing barakno datang azab, datang bencana itu lagi-lagi satu, apa itu? Kufur. Loh, kufur itu mboten anu kita nyembah selain Allah, ngoten niku kufur, nyembah berhala, ngoten niku kufur. Iya. Kufur itu artinya sebenarnya kafaro itu, lafaz kafaro itu artinya apa sih? Tutup. Kafaro itu kan artinya tutup, tertutup. Wadah ini dibuka. Kafartu, aku nutupi. Iki kafartu wis nutupi wadah. Anjane tutup. Lah tertutupnya hati sehingga tidak mau beriman, makanya diarani kufur. Termasuk tertutupnya hati, tidak mengakui nikmatnya Allah, tidak bisa melihat agungnya pemberian Allah, itu kan ya kufur. Ngoten niku. Mulane ya padha dene. Wong kufur sing nyembah berhala iku mang, sing nyembah selain Allah iku kufur. Ya ada. Kufur nikmate Allah, ya ada ancamannya. Lah wong kafir itu kan ya tertutup hatinya, nggak iso ndelok nikmati Allah, awake ingene iku nggak ero, nggak eling bahwa itu sing ngeki Allah, bahwa itu awake sing ngeki kaya ngene Allah, sehingga mereka tidak menyembah Allah, menyembah malah nang berhala sing sama sekali nggak ngeki apa.
Cuma sik kene sing disebut iki mek telu. Nabi Nuh, terus Nabi Hud, Nabi Shalih. Meskipun hanya kaum ya. Berarti nek kaum Nabi Nuh gak ono jenenge ya. Kaum Nuh, nek kaum Nabi Hud, kaum Ad, kaum Nabi Shalih, kaum Tsamud. Kaum Nabi Nuh di Al-Qur'an mesti disebutnya kaum Nuh. Dan Nabi Nuh itu adalah bapak kedua ya. Bapak pertama siapa? Nabi Adam ya toh. Mantun ngoten kan entek kabeh menungso sak hewane lah entek kabeh kena banjir itu. Kena banjir zamane Nabi Nuh itu sing selamat cuma ya sing numpak perahu tok itu. Sapa? Nabi Nuh karo wong sing manut nanggene Nabi Nuh. 12 pasang katanya ya. 12 pasang yang naik perahu. Begitu perahunya sudah kembali, banjirnya sudah surut ya, sudah surut, maka turunlah dari perahu. Perahu itu sudah mendarat kembali, turun dari perahu, ya sisa itu saja, semuanya habis kan, semuanya. Makanya periode kedua ini dipimpin Nabi Nuh. Sehingga ini biar iki ono, iki anyaran. Lah awak dhewe iki keturunane wong-wong di perahu. Iya toh? Iya, keturunane wong nurut-nurut. Wong taat-taat. Ngoten. Dadi yang ngoten iku ancen periode niku ngoten. Nabi Adam sampai Nabi Idris ya ngono. Ya ana wong apik, ana wong elek itu mesti. Ketindi aja model ngono. Kaya apik kabeh, nurut kabeh, ngono gak tumon. Mesti nabi ku mesti ketemu wong macam-macam. Ya terus periode Nabi Idris, cuma periode Nabi Idris memang sing apik-apik iki sampai tambah antek sampai tutuk nang Nabi. Termasuk bentuknya atau postur tubuhnya, badannya itu juga mulai Nabi Adam, Nabi Idris itu gede-gede nemen, gede-gede ngono. Wong 30 tiro kok. Ukurane ku rata-rata 30 tiro. Oh. Oh iya, jadi gede-gede ngoten. Lah, tapi gede-gede, kuat-kuat, ganteng-ganteng, ayu-ayu. Ngoten ceritane omah. Ganteng-ganteng, ayu-ayu, gagah-gagah, sehat-sehat. Tapi kata sing mokong-mokong. Kata sing boten nurut-nurut. Sing nurut akhirnya ya mek sing numpak perahu. Mudhun teko perahu ya rada susah-susah ngono. Apa kok susah? Gak pati ana apa-apa iki. Rusak-rusak kabeh mari kena banjir. Mari kena banjir kaya ngoten, banjir biasa ini donya iku ngene ning kili ku. Lek banjir iku kados ngoten, rusak kabeh sembarang. Yo kan? Lemari numplek kabeh, kasur ngambang, katut merono, kintir merono, kompor LPG rusak. Ya nek isi banjir karo iku tanah liat to. Wes kulkas barang rusak kabeh. Lah iki banjir ngene zamane Nabi Nuh tutu banjir sembarang banjir entek kabeh tambah entek karo apa-apa. Mudhun iki sak perahu. Lho. Nang ndi omah ya gak ono lho. Langgar iki nang ndi piye ono langgar gak ono. Lho, sawah Tegal gak ono kabeh. Ngoten. Ya kali mek bojone sak pasang iku mau. Sak pasang. Hewan ya kali sing ikut to sak pasang. Ngoten. Lah mari ngono akhire berkembang biak kan. Binatang-binatang itu berkembang biak, uangnya yang ngono mana, tapi terus tambahan ngoro karena kondisinya memang kondisi yang rekan katakanlah kekurangan ya. Sehingga kayak gizi barang itu yang berkurang, makanya bentuknya ya malah gak sebesar bapak ibunya dulu, itu tambah cilik. Sampai akhirnya kayak awak dhewe ini uret-uret ngene iki sak mene. Ka ono 30. Kan sak mene-mene iki piro ukurane piro? Nek ane yo. Sampe nek ukur diukur ku piro ngadeg piro? 1 meter kadang. Ya sak ngono iku.
padahal dia niku yo gagah-gagah gede-gede. Ngoten iki ceritanya. Nah, terus Nabi Nuh iki mudhun sampai tutuk nang ngene zamane Nabi Hud. Mulakno pas banjir iku Ka'bah entek pisan. Dan dhisik Nabi Adam, Nabi Idris enak Ka'bahnya. Tapi ya enggak gini bentuknya. Ya pondasi. Pondasi itu siapa yang bikin? Malaikat. Malaikat. Kok ini moro-moro malaikat nggawe? Lho malaikat dikongkon Allah, perintah Allah. Jadi pertama kali yang bangun Ka'bah itu ya malaikat. Gara-gara apa? Gara-gara malaikat yang bertugas di bumi itu kepingin tawaf kayak malaikat-malaikat yang ada di langit. Malaikat-malaikat di langit itu kan tiap hari tawaf ya, tawaf keliling, ada kiblat di situ tuh namanya Baitul Izzah di langit itu. Kemudian ada beberapa malaikat yang ditugaskan ke bumi. Mulai bumi ini kata digoni Nabi Adam waktu itu kan. Jadi nang Allah ki anu totoan di bumi itu resik-resik tangan-tangan apa nyapu-nyapu rokan. Tidak polos tidak kosong di kaya binatang-binatang barang putih toto, wedhus-wedhus, sapi barangku kok mari ngono kok nek Adam karo Hawa mudun niku ya cek gak melas-melas temen ngono cek gak repot-repot temen. Dadi malaikat. Mulane wis ana tanduran-tanduran wis ana, binatang-binatang wis ana, begitu Nabi Adam dan Ibu Hawa turun itu. Bahkan yang pertama kali ketemu sama Nabi Adam itu ada binatang namanya kijang. Binatang kijang itu yang pertama kali. Kan Nabi Adam sendiri, Ibu Hawa sendiri waktu turun. Padahal bareng-bareng loh mudun itu. Cuma letaknya dipisah sama Allah. Biar apa ya? Biar ada kangen-kangennya di sini. Terus kan kalau kangen-kangen itu biar ada kangen-kangen itu. Nabi Adam di sana, Ibu Hawa di sini, turunnya itu. Kemudian yang pertama kali ketemu sama Nabi Adam itu adalah binatang kijang. Kemudian ada yang bilang menjangan gitu. Kemudian dilus sama Nabi Adam. Dilus ini punggungnya. Saking harumnya tangannya Nabi Adam aja teko swarga, ya kan teko swarga tas modul ya. Sing aku mampu wangi mampu swarga ya. Lho iki diusap dielus gini. Maka sampai sekarang si kijang itu sampai anak turunnya sampai sekarang punggungnya tuh baunya wangi. Karena kena tangannya Nabi Adam dulu padahal Mbak ya kan sehingga lulusnya kan sampai turunannya sekarang sampai ada minyak wangi yang diambil dari itu. Minyak apa namanya? Diambil dari punggungnya. Hanya kena usap sama tangannya Nabi Adam. Dan Nabi Adam turun, Ibu Hawa turun di tempat yang berbeda, berpisah selama 100 tahun. Katanya dari riwayat mengatakan 100 tahun. Ya susah tau. Ya saya di swarga berdua kok tadi satai saya di bumi kak podo belas kalau di swarga ya. Di swarga itu ambune enak, ape wangi, di pojok-pojokan wangi. Pesan saya ini di bumi aduh ya ono binatang-binatang yang diceretok-ceretok. Jenenge di bumi, sama nek kepengin wangi tok ya di swarga. Di bumi yang macam-macam ambu. Ojo arep-arep wangi terus di bumi. Kalau kepengin sing harum tak ngono lho nang swarga. Ya apa carane? Mati dhisik. Ya durung karuan ya arep swarga. Ya kan? Wis mangkane wis terima napa saiki ana di bumi iki. Ini sampean masih apa? Masih di ndi macet ngene. Hotel sak bersine hotel sak wangi hotel yo sik tetep ono. Ngono tek sing gak ono blas iku. Kalau kotor blas gak ono bau. Basin blas gak ono bau kecut blas sing swarga. Carane sampeyan nek kepengin cepet-cepet rono yo cepet mati. Ngono ae. Nek pancene wis jelas dijamin swargane ya enak mati jamin ya kan. Lah makane pun Nabi Adam karo Ibu Hawa golek-golekan saling mencari nang dia Adam kira-kira boleh ini sampai 100 tahun apa sih urip apa wis mati jari Nabi Adam ngomong
istriku iku apa sik urip, apa wis mati yo, tak boleh aneh golek-golek. Kemudian kok ada harapan kayaknya feelingku ki ono si anak bojoku ki ono. Nabi Adam mengatakan begitu. Ibu Hawa juga, iya feelingku ini masih ada bagi bojoku ki si ono. Ono ambu-ambu nih. Loh, iki ambu nih bojoku iki. So seje, si ono ambu-ambu swarga. Si ono ambu-ambu swarga. Nanti masih ono di bumi sih. Ini ambu nih bojoku. Cari Nabi Adam, ibu apa ya? Kok ambu bojoku ya? Ngono-ngono. Berarti masih ada harapannya, kayaknya masih hidup deh istri saya. Kayaknya masih hidup di suami saya. Ini ada harapan itu bahasa Arabnya muna. Makanya sekarang ada namanya muna. Tapi orang sekarang banyak nyebutnya mina. Ada namanya mina di Arab sana itu yang tempatnya jamaah haji nginep itu untuk melontar jumroh. Itu muna asalnya. Apa artinya? Harapan. Karena disitulah Nabi Adam punya harapan untuk berjumpa dengan Ibu Hawa. Begitu juga Ibu Hawa punya harapan berjumpa dengan Nabi Adam. Suwe-suwe kok tambah 6 menit kan? Kok tambah 6 menit tambah kuat ini bau harum, bau suamiku ini bau istriku ini semakin dekat. Lah disitulah, aduh, tambah cedek dirasanya, dekat. Bahasa Arabnya Muzdalifah, makanya ada namanya Muzdalifah, tempatnya nginep semalam cuman ambil batu itu namanya Muzdalifah. Sudah tadi malam, tadi jam berapa itu Mas Muhammad kirim foto sedang berada di Muzdalifah. Dekat artinya dekat. Akhirnya keduanya berjumpa, Nabi Adam dan Ibu Hawa berjumpa. Tidak langsung berjumpa, lihat setelah ada bau-bau harumnya itu, kemudian lah kok bisa fotoan kan ketok. Hanya moto ini paling gampang ketok nang sing disenengi ambek sing dibenci. Iya enggak? Ketok nyelempit deh kalau ketok. Begitu juga sih nggak disenengi, gampang ketokan. Lah ini Nabi Adam menjadi kangen ya, Ibu Hawa pada rindu. Dari kejauhan sudah kelihatan. Ih, malah bojoku. Jadi Ibu Hawa, tapi malah bojoku. Tapi kayak hilang maneh. Ketok maneh. Tambah didekati. Lah, temenan layu kan. Hai. Temenan iku bojoku ya. Iya iku bojoku karo maneh wong menungso. Jelas. Nah itu bahasa Arab yang Arafah. Makanya Allah jenenge Arafah jadi wukuf nih. Arafah. Barang wis jelas iku bojone, semakin mendekat, keduanya berdua bertemu di atas bukit yang sekarang diberi nama Jabal Rahmah. Bukit kasih sayang, ya mulai tempat ketemunya Nabi Adam dan Ibu Hawa. Jadi penasaran deh, ingin kesana yo. Tapi masih rono, yo gak wukuf, lek gak kalah pas tanggal 9 Dzulhijjah. Kalau kepingin merikone, kepingin semerap Jabal Rahmah. Iya wes umroh tapi kan haji kudu wukuf itu hanya tanggal 9 tok iku wis kan meneh ya kan. Lale umroh saged lho wong tawaf karo sa'i wonten tok boten wukufe. Ale wukuf iki gak iso dina-dina ini gak iso mati wis ini. Tanggal 9 ikono, tanggal 9 mriko iku iki. Jadi mriki mandungi lah, ya maghrib mandungi dulu. Arafah. Makanya ibadah hajiku
termasuk nampak tilas mulai teko sejarah Nabi Adam dan Ibu Hawa. Sedurungane ceritane Nabi Ibrahim. Maka dari itu setelah Nabi Adam dan Ibu Hawa tambah akeh anak turune tambah akeh, tutup Nabi Idris, tutup Nabi Nuh, nek kabeh to Ka'bah iku mang yo, durung tutup di mang ceritane Ka'bah. Lah Ka'bah iki mang malaikat-malaikat iku mang mergane bangun Ka'bah ora kepingin Allah. Repundi Gusti lek kepingin bangun anu kiblat ya luruse kiblat sing di langit. Dan dilurus Ka'bah sing ana saiki iki lurus karo Baitul Izzah. Posisinya di situ. Sehingga nek wong tawaf di Ka'bah iki ya padha bareng ambek malaikat-malaikat sing tawaf di Baitul Izzah. Nah pas zaman Nabi Nuh kena banjir itu Ka'bah entek ketutupan sembarang, ketutupan apa lemah-lemah andeli kok wis. Akeh to pondasi sing dibangun malaikat itu. Ulah Nabi Hud karo Nabi Saleh iku enggak haji. Enggak ono ibadah haji, enggak ono Ka'bah. Kan Nabi Hud Soleh, ya kan? Baru mari ngono Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pembangunan yang berikutnya. Tapi tutup bangun teko awal, wis ana pondasine. Pondasi sing ndi? Isi malaikat biyen iku. Kan digoleki ketemu, gak gawe maneh ya gak ada pasti. Jadi pembangunan Ka'bah berikutnya oleh Nabi Ibrahim. Mulai ana haji maneh. Bahkan bangunnya Nabi Ibrahim itu dibarengi karo putrane sing Nabi Ismail. Selesailah pembangunan Ka'bah itu dengan mancik batu, ada batunya buat naik turun itu, tidak pakai tangga, tidak pakai andang. Ada batu yang untuk panciannya Nabi Ibrahim bangun Ka'bah itu. Batunya itu otomatis bisa naik, bisa turun. Gitu loh. Kalau Nabi Ibrahim butuh mau pasang foto yang atas, batu itu mau memanjang ini. Panci itu mau membagi. Nah sekarang batunya itu masih ada di dekatnya Ka'bah itu, yang mana urungannya kayak urungan warna kuning itu. Makanya itu namanya Maqam Ibrahim, bukan makamnya Nabi Ibrahim, bukan panci angin Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah. Selesailah pembangunan Ka'bah, kemudian Hajar Aswadnya itu nangan di Hajar Aswad ini ternyata ada Hajar Aswadnya memang di disinggahno karo Gusti Allah utus malaikat ana ning Jabal Abi Qubais, ada di situ gunung namanya Gunung Abi Qubais, tapi sekarang sudah jadi hotel-hotel, itu sudah perluasan. Di situ Hajar Aswadnya diletakkan lagi sama Nabi Ibrahim di Ka'bah. Alhamdulillah, mari wes bangun iki donga terus Nabi Ibrahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna. Iku cuma innaka antas samiul alim. Mari ngono yo tinggali ibadah sembarang, termasuk tinggali ibadah haji, tinggali ibadah sholat barang di sekitar itu, di sekitar Ka'bah. Makanya yang pertama kali dibangun tempat ibadah ya yang di Mekah itu Masjidil Haram. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Makkah. Makkah itu Makkah kan? Nah, Makkah itu ceritanya. Orang-orang haji mana bisa Nabi Ibrahim terus pun sampai saat ini dimulai sejarah mana itu Nabi Ibrahim, sejarah haji. Sampai enten Zam-Zam barang itu. Zam-Zam itu ceritanya Nabi Ismail kali Siti Hajar.
golek banyu mboten nemu banyu wira-wiri ping 7 nang kono nang kene balik meneh nang kono nang kene balik meneh nang kono nang kene sampai ping 7 sa'i iku dadine dari Bukit Sofa ke Bukit Marwah. Itu kan perjalanannya Siti Hajar mencari air untuk putranya. Makanya sa'i sampai sa'i dilakoni ping 7. Inna Sofa wal Marwata min sya'airillah. Iya iku aja. Jadi kok ono kejadian dhisik waktu Siti Hajar golek. Yo ping 7 pancen wirang. Ya ana rodok lari-larine dikit. Mulane wong sa'i kan ana batas sing ijo iku, ana lampu sing ijo iku wayahe lari-lari. Soalnya dulu Siti Hajar lari-lari, mang jalan biasa tuh pun lari-lari. Tapi larinya juga tidak kenceng. Lari-lari kecil. Nah, lari-lari kecil. Makanya lari-lari kecil orang-orang. Tapi biasanya sesuai dengan penjelasan di fikih yang disunatkan lari-lari kecil itu cuma orang laki, orang perempuan bukan biasa. Cuma ya orang katut-katut dewe, orang jalan di gandengane lanang-lanange rodok mlayu titik malah wedoke mau. Ya kok mau dewe ngono lho. Lek wis saiki rasane sikil ora ketut-ketut ngelelek soto ijo iman. Rumah soal Siti Hajar ngono model itu. Ya mau yang Siti Hajar. Semoga teman-teman Bukit Sofa hari ngono bagaimana Bukit kan gunung-gunung kan gitu. Lama penipu ceritanya riwayat. Wallahu a'lamu bis-shawab. Saiki kita mriki dina Arafah nang Indonesia iki saiki. Terus donga sing mandi niku donga sing pundi? Ya dongane wong-wong sing lagi wukuf ana Arafah ora mandi. Dongane kula sampean dina Arafah iki maju. Awak dhewe kan sik kudu iso wukuf tahun ini. Nah, ya juga hari Arafah wis kae poso bisa kula mandi. Mandi manjur donga wis hari ini jam pinten jam piro wae. Jam piro wae wis donga terus akeh ndonga akeh apa zikir akeh maca Quran ya jan dina maca Quran. Wis sisa nang deres wis setoran sing akeh bisa. Saiki dina Arafah. Ya ono donga ditolak. Sedekah sing akeh pokoke saiki sing akeh api dina Arafah. Nggih. Siapa tahu kalau tahun ngarep bisa kayak tahun ngarep yo ngarepe maneh utawa yo ngarepe maneh utawa yo ngarepe maneh terus kamu ya nanti terus dongo ae sampe dina Arafah dongo enten sing mengijazahkan sing paling akeh dikir apa dina Arafah ya la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Pokoknya macam-macam yang dikir apa. Ada sampean dikir sampean apa? Quran. Dikir sampean apa? Terus. Dikir sampean apa serta ya iku wis. Cuma lebih diistimewakan dibanding hari biasa. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana أو صحبة
فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سور صلى وسلم ربي عليه عد الحب والآل والأصحاب عدد طش السحب واختم لنا إلهي بالخير عن دواهي والحمد للإله في البدء والتناهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.